Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh bocah-bocah, sugeng rawuh para siswa kabeh. Kepriye kahananmu? Dina iki bocah-bocah kelas 4 arep ketemu maneh karo guru kanthi pelajaran mapel basa Jawa. Muga-muga kowe kabeh kahanane sehat walafiat ya. Sudah siap menerima pelajaran bahasa Jawa? Silakan diambil kitab panduannya, yuk kita belajar. Nah, sebelum belajar, mari kita awali dengan membaca basmalah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Di beberapa minggu yang lalu, di pertemuan yang lalu, kita sudah membahas dengan mapel basa Jawa, yaitu tapi ulangan 4 serta pakarya tapi kanthi teks narasi sing judule wacane apa? Sepeda ontel. Nah, ning mapel sakniki bahasa Jawa pertemuan sing sakniki tetep ning ulangan 4 jagep makarya kanthi pembelajaran teks deskripsi. Nggih, bocah-bocah, kita pertemuan iki bahas bab teks deskripsi. Nek dek ini ku teks narasi sampun. Kompetensi dasar dan indikator. Untuk kompetensi dasarnya yaitu mengenal, memahami, dan mengidentifikasi jenis karangan narasi dan deskripsi. Indikatornya yaitu mengidentifikasi ciri-ciri karangan deskripsi, membedakan karangan narasi dan deskripsi, menulis karangan deskripsi sesuai tema, terus membacakan karangan teks. Ini anak-anak, kata 3, kata kunci yang bisa memberikan kita menjadi orang yang berakhlakul karim. Napa mau piyun yen kowe butuh bantuan, yen arep nyuwun bantuan, awali dengan kata tolong. Yen wis diparingi bantuan, aja lali ngucapake matur suwun. Nawa kowe kabeh duwe luput, duwe salah, aja sungkan-sungkan ngucapake tembung ngapunten. Nggih. Nah, inilah contoh, iki contohnya teks deskripsi. Yo. Kanthi irah-irahan apa iki? Koperasi unit desa. Ing jaman saiki koperasi ana ing saben desa. Ana koperasi konsumsi, koperasi simpan pinjam kang nglayani kredit marang anggotane. Koperasi kang ana ing masyarakat lan duweni anggota akeh, yaitu koperasi unit desa kang dicekak utawa disingkat KUD. Kantor KUD ing desaku dibangun tahun kepungkur ing tanah milik pemerintah sing ombone 500 meter, sing manggon ing sangarepe kantor desa. Luas bangunane 10 kali 11 meter. Saiki wis apik, lagi wae direnovasi. Direnovasi kok panana? Dibenahi. Tujuane diadekake KUD yaitu nglayani kebutuhane warga desa. Apa bentuk layanane? Wujude modal arupa simpanan anggota, simpanan pokok, lan simpanan wajib. Napa ana maneh simpanan suka? Yen simpanan pokok dibayar sepisan nalika wiwit mlebu dadi anggota. Masuk pertama, misalnya simpanan pokok itu 100.000. Saben wong kudu bayar 100.000. Ping pira, Bu? Ping sekali iku tok. Nek gak berkali-kali, mek sekali iku tok. Nah, ana maneh kang diarani yaiku simpanan wajib dibayar sesasi sepisan. Simpan wajib itu kayak SPP, bayar saulan pisan. SPP tapi untuk pengelola sekolahan itu koperasi. Ya, wajib misalnya tapi gak gede. Biasanya nek simpanan pokok itu sing gede. Dibayar misalnya 100.000. Nek simpanan pokok dan nek simpanan wajib iku biasanya mau dibayar simpanan wajib dibayar saulan pisan. Misalnya bae
Oh, simpanan wajibnya 10.000, tadi sak bulan bayar 10.000. Nek simpanan pokok diwajib bayar mung sepisan nalika daftar jadi anggota. Nggih. Biasanya lebih besar teko simpanan wajib. Dene simpanan Malasuka bisa dibayar sawaya-waya. Simpanan manusia itu kok kayak tabungan. Simpanan pokok lan simpanan wajib wis ditentokake. Koperasi yang menentukan, oh simpanan pokoknya 100.000. Ketika kita jadi pertama kali anggota, simpanan wajibnya 10.000 saja, tapi dibayar sak bulan. Nah, ya. Kalau simpanan Malasuka ora ditentokno jumlah, jenenge Malasuka. Sapa sing gelem nabung, kapaslahake marang anggota. Bayarnya berapa bayarnya, Bu? Terserah anggota punya duit berapa untuk nabung. Ya. Saat ini kita akan belajar teks deskripsi. Apa sih teks deskripsi? Kalau kemarin kita belajar tentang teks narasi. Pengertian teks deskripsi yaitu tulisan sing gagasan pokoknya, tulisan yang ide pokoknya diandharake, dijelasake kanthi cara nggambarake dengan cara menggambarkan objek, panggonan utawa kedadean atau kejadian nganti sing maca rumangsa kaya nyawang seperti melihat, ngrungokake, mendengarkan utawa ngalami dhewe objek sing digambarake panulis. Misale, aku dek wingi karangan ini ya, aku dek ini bar lunga menyang Klaten. Yaiku panggonan ana ing Kabupaten Mojokerto. Panggonane dalanane munggah. Apa maneh yen pacet padusan arep munggah akhir pasti dhuwur banget. Ning kono arupa amparan tanah akeh tetanduran pohon pinus. Nah, ini teks deskripsi seperti itu. Lanjut. Nah, titikan utawa ciri-ciri teks deskripsi. Nah, ini ciri-cirinya tunggal. Luwih maparake kahanan, lebih menceritakan tentang keadaan. Bisa dirungokake, dideleng arupa apa wae. Kale ngembangake imajinasi, mengembangkan imajinasi, kurang M-nya iya. Ngetengahe atau berfokus marang objek. Pilihane tembung bisa menggugah atine pamaos, bisa menggugah rasa hati pembaca. Iki urut-urutane yen gawe karangan setunggal kudu nentokake tema sing dadi punjere cerita, pusat cerita yang membangun cerita itu. Kali nemtokake tujuane kowe nulis karangan iku apa. 3, nemtokake bahan, informasinya dari mana saja. 4, ngembangake kerangka tulisan. Gangsal ngembangake bagian-bagian karangan. Jadi misalkan Bu Yun membuat teks deskripsi tentang sekolah kita. Aku sekolah ning Ibauddin. Sekolahku ngadep Embong. Luwih tepate sekolahku itu ngadep Mulon. Ya. Sekolahku gede banget. Cetku warnane ijo. Ana 3 tingkat. Duwe halaman sing ombo, duwe lataran sing ombo, ngadep menyang Embong, ya. Embong iku rame banget amarga akeh jurusan sing ning wilayah Mojokerto Jombang sak piturute iku kuliah ing ngarep omahku. Sing saka Jombang, saka Kediri uga arep ning Surabaya, uga lewat ning ngarepe omahku. Mulane Embong ning ngarep sekolahku iku rame banget. Terus aliran berikutnya, sekolahku kuwi kadadean saka 3 lantai. Lantai 1 sing pojok lor ruang guru, baru ruang kepala sekolah lantiku. Terus mangidul
diwiwiti saka kelas 1, kelas 2, kelas 3, lan dene kelas 3, 4, lan 5, 6 ana ing lantai 3. Ini juga bisa disebut dengan teks deskripsi. Enak ya. Lanjut. Ini bedane teks narasi lan teks deskripsi. Perbedaane nomor setunggal. Saka isine, nek teks narasi kuwi nyeritakake urutan kedadean. Lah yen teks deskripsi nggambarake kahanane objek kanthi rinci, kaya mau nerangake sekolahan, dijelasno siji-siji tentang bagian-bagian sekolahan. Ya, nek teks narasi ora perlu. Teks narasi kok nggambarake kadadean miturut urutan wektu utawa kronologi. Bab sing bedakake maneh apa? Setting utawa latare. Nek yen teks narasi ana setting utawa latar waktu, panggonan lan kahanan sosial bisa nganti utawa bisa ganti utawa ngalami owah-owahan. Waktunya itu bisa berubah. Tempatnya juga bisa berubah. Misalkan bocah telu arep nganakake dolanan gangsingan bareng-bareng. Wis diceritakne sawise iku pada alinea kedua, sawise iku Beni mulih ning omahe. Awan iku Beni langsung apa bocah-bocah ganti klambi sing resik amarga arep salat zuhur. Nah, ini berarti berubah waktunya. Tempatnya nek mau gangsingan mau ning ngarepe omahe Beni, nang ngarepe koncone utawa ning lapangan. Bar kon teko omah, wis salat saliyane latar tempatnya kan beda jadi rumah. Dari tadi yang latar tempatnya halaman geser menjadi latar tempatnya ada di rumah. Nek teks narasi. Menawa teks deskripsi menggambarake kahanan objek kang siji kok bimo nyeritakne sekolahan. Sing ditanya sekolahan iku mau wis ora nganti ngendi-endi. Pilihane tembung utawa ukara. Menawa teks narasi nggunakake tembung utawa ukara sing biasa digunakake ing saben dina. Menawa teks deskripsi nggunakake tembung utawa ukara sing bisa nggugah rasa utawa narik kawigaten. Ya, menarik perhatian. Konflik utawa pasulaian. Ya, konflik perselisihan. Ya. Nek teks narasi ana konflik, ana pasulaian sing bisa ndadekake owah-owahane nasibe paraga. Ya. Misalkan ya, menceritakan sebuah kelas sing tahu kelangan hati. Nah, ini ada konflik. Bocah kelas 5 misalnya kelas 6 kelas geger amarga ana sing jenenge Fulan kelangan hati. Kabeh padha ora oleh mulih. Arep ditakoni bapak kepala sekolah siji-siji. Konflik kan? Ana sing setuju gak mulih, ana sing setuju gak mulih. Nah, itu konflik. Tapi kalau pada teks deskripsi ora ono pasulayan, mula ora ono owah-owah linasi. Jadi ini anak-anak ya, perbedaan antara teks deskripsi dan teks narasi dan deskripsi bila dilihat dari segi isinya, nyeritakake urutan kejadian, gambar kahanan objek beda kan? Nah, ini anak-anak ya. Terus tugas dino iki ngerjaake tugas sing ana ing kitab Pandawa. Halaman ini ya anak-anak ya. Seperti biasa. Alhamdulillahirabbil alamin, sudah selesai pembelajaran kita. Semoga kalian tetap sehat walafiat. Selamat belajar dan tetap jaga kesehatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa PR-nya dikerjakan, dikirim lewat link. Kalau nggak bisa baru dijapri ke Bu Yuni.